Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Lo. Jam piro ki Pak kok lagi mangkat? Janjiannya jam itu kerja kok. Halah lagi jam 8:50. Berarti telat sejaman. Telat sejamnya dipermasalah nih. Sejam doke wi. Jam itu neng 8:50 wis arep 2 jam wi. Yo ora Pak, kuwi sejaman. Kan isih jam 8. Wah, tukang koclok ki. Rugi aku bayar harian ngene iki. Yo, kerja. Semennya aduken sik, Man. Oke. Nyo. Ngopi sik, Man, ngopi sik. Leren sik. Wis 15 menit kerja ki. Lah yo 15 menit wis suwe. Nek leren yo wis patut. Yo bener. Lo, lah kok wis leren? Niat kerja apa ora? Halah ngopi sedilut mosok ya ora oleh to, Pak. Sedilut ae, Pak, ngopine. Kapan rampunge ngene iki? Bandung Bondowoso kae lho. Sewengi 1000 candi. Lah kowe wong loro, seminggu 10 boto. Matane. Ya sabar to, Pak, sabar. Jare mbahku nek wong sabar, rezekine lancar, silite jembar. Kene, mbahmu kon senggel ro aku kene. Aja, Pak. 5 menit engkas. 5 menit ngopi. Tenan lho, ndang kerja bar iki. Oke. Wis 5 menit ki, kan wis punjul 20. Mau 9 punjul 15, iki 10 punjul 20. Dadi 5 menit. Wonge ra ono piye ki? Kerja ra? 10 menit kas wae. Oke. 10 menit dadi punjul 30 ak dhewe kerjane. Ngopi sik. Wis 10 menit ki, kan wis punjul 30. Mau 10 punjul 20, iki 11 punjul 30. Dadi 10 menit. Yo kerja. Nyo. Wis jam 12 kurang selawe. Jam 12 kan wayahe leren, rolasan. Hah? Kurang selawe? Anggap ae wis jam 12 yo, kan kurang sithik. Yo anggap ae jam 12. Kan mung kurang selawe. A few moments later. Madang sik, Man, awak dhewe wis kerja keras ki mau. Lah yo kerja keras tenan ki mau. Jam 8 tekan jam 12 tanpa leren lho. Lah yo tanpa leren, termasuk sregep Pak dhewe iki. Nom. Wah, wareke. Mbak Endang ngepit ngebut, bar madang penake udut. Jatah ngasone tekan jam 1 to? Jam 1 punjul 55 kok dhewe kerjane. Oh, jam 1 punjul 55 isih jam 1 ya? Iya, awak dhewe sebagai tukang harian ngitung jame ngono kuwi. Oh, iya. Wis jam 1 punjul 55 ki, Man. Yo kerjane. Yo. Nyo. Wis jam 3 kurang 45 menit. Jam 3 kan wayahe mulih. Wayahe mulih ki wis jam 3 kok. Yo mulih. Arep dolan ndi? Mulih Pak, wis jam 3 kok. Jam 2 punjul 15 iki. Jam 3 kurang 45 menit iki. Klebune jam 3, Pak. Kowe arep mulih tenan? Tenan. Merem sik. Oke. Apa ki? Mesti surprise ki. Surprise ki. Oleh bonus ki mesti, bayarane tambah. Yo ki, ra sabar aku. Modar kowe kang koclok. Empretku.